Allahumma alifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fitarini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendika sapa Imam Sadili rahimahullah ta'ala, Allahumma du Allah ini setune ingsun kutub tutoba sapa ingsun ilaika dumateng panjenengan. Fa'angidni mongko mugi-mugi ngreksa sapa tuan ing ingsun. Wa qayyidni lan mugi-mugi naleni sapa tuan ing ingsun. Wa qawini lan mugi-mugi nguwataken sapa tuan ing ingsun. Wa ngsurni lan mugi-mugi nulungi sapa tuan ing ingsun. Wa sabitni lan mugi-mugi netepaken sapa tuan ing ingsun. Wa'asimni lan mugi-mugi ngerekso sapa tuan ing ingsun. Wasturni lan mugi-mugi nutupi sapa tuan ing ingsun. Baina kholqika ing dalem antarane makhluk panjenengan. Wala tafdi wala tafdihuni wala tufdihuni lan ampun meleh-melehaken sapa tuan ing ingsun. Meleh-melehaken melecehkan nginda rasulika ing dalam sandingi utusan panjenengan. Fakila mongko den aturaken limaring ingsun Imam Sadili apa innaka satune sira iku musyrikun wong kang musyrik. Kultu matur sapa ingsun kaifa kalih kaya apa ingsun iku musyrik. Fakaifa mongko bukhalih kaya apa ingsun iku musyrik. Fakila mongko den aturaken limaring ingsun apa innaka satune sira iku khiftawati sapa sira al-fatihah ta ing kaweleh-weleh ngindal kholqi ing dalem sandinge makhluk. Wa inna ma takhafu lan angin wasi angin pasne wedi sapa sira ayuh dihaka ing yang to meleh-melehaken ing sira sapa Allah Gusti Allah bainan nasi ing dalam antarane manungsa. Wa yakunu lan ana apa kalbu ka ati sira iku mutangalikon kang hubungan billahi ing Allah labin nasi ora hubungan kelawan manungsa. Wa ta'lamu lan weruh sapa sira ana ahadan ing satune wong suwiji minhum saking nas iku layang fauka ora manfaati sapa ahad ing sira walaya duru kalan ora mbahayani sapa ahad ing sira. Famadama mengko selakine langgeng apa kalbu ka ati sira kumutangalikon hubungan bingilmika kelawan ngilmuni sira wa kudratika lan sifat kuwasa sira wa kuwatika lan kekuatane sira wa jaddika lan ulie nemen-nemeni sira wastihadika lan tegese ulie nemen-nemeni sira. Falasta mongko ora ana sira iku birojin kelawan kang ngarep-ngarep Allah ing Allah hatta taya asa saenggo putus asa sapa sira nganil kuli saking sekabene makhluk mutangalikon khali hubungan birojai kelawan ngarep-ngarep fillahi ing dalam rahmati Allah fi kuli nafasin ing dalam saben-saben nafas. Fatajidu mengko nemu sapa sira arauha ing kepenak wal madad lan peparing minallahi sanging Allah wa ilam tahsil lan senajan ora tumeka apa hajatuka hajate sira wa yaktong kalan megot sapa Allah ing sira widhalikan nuri kelawan mangkono nur ngane nadri sanging ningali ila hoirihi maring sa'liyane Allah wa yudayi kulan ngerupakakan sopa Allah alaika ingatasi sir wa kolalan ngedika sopa Imam Sadili radiyallahu anhu ra'aitu ningali sopa ingsun an-nabiya ing kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam yakulu khali ngedika sopa kanjeng nabi saya melihat Rasulullah bersabda hudiya dan tuduh akan li sunnati maring sunnah ingsun
Sapa sing dituduhna maring sunnah ingsun, sing dituduhna maring sunnah Rasulullah, maring sunnah Nabi, sapa man wong amanah kang iman sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan dina kang akhir, wa a'rada lan mingo sapa man anid dunya sanging dunya, wa aqbala lan madhep sapa man nganil akhirati sanging akhirat, wa ngazama lan nejo sapa man alayaksia ing yen ora maksiat sapa man Allah ing Allah, wa in ngaso lan lamun maksiat sapa man istighfara mongko cepet-cepet nyuwun ngapura sapa man Allah ing Allah, wa tabalan tobat sapa man wa anabalan bali maring Allah sapa man. Kultu matur sapa ingsun, fama mongko iku menapa taba wa anaba utawi dawuh taba wa anaba, faqala mongko ngendika sapa Allah taba tobat sapa man min maksiatillahi sanging maksiat dumateng Allah, wa anabalan bali sapa man min taatillahi sanging taat kepada Allah, bali ilallahi maring Allah. Faslun utawi iki ku ana pasal suci fil istighfari ing dalam mertelaken istighfar. Kala ngendika sapa Imam Sadili rahimahullah taala, ahsanul husuni utawi luwih ngreksane pira-pira benteng iku ma barang ubiruka kang ngabari sapa ingsun ing sira nganggo saking ma fil istighfari ing dalem maca istighfar. Wa hakikatu utawi sak nyatane ma iku alayakuna yen to ora ana iku laka ketuwi sira mangahirillahi sarta sakliyane Allah apa kororun gon tetep. Kula ngendika sapa Allah taala, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Wa ma kana lan ora ana sapa Allah Gusti Allah iku mu'adzibuhum niksa kaum wa hum khali utawi kaum iku yastaghfiruna padha nyuwun ngapura sapa kaum. Kula ngendika sapa Imam Sadili rahimahullah taala, hamam tunajo sapa ingsun Bilika imalikin kelawan tetemu ratu suwiji minal muluki kang saking pira-pira ratu, pangarodoni mongko ngalang-alang ingsun apa dzambi dosa ingsun, falamastaghfartu mongko ari kalan nyuwun ngapura sapa ingsun, watubtu lan tobat sapa ingsun, taiftu mongko apes sapa ingsun, fakila mongko den aturaken limar ingsun apa kul ngucap sir Allahumma du Allah, ini saat meningsun iku asalukan yuwun sapa ingsun ing tuan asola bataing atas vidini ing dalam agomo, wal ngamal lan yuwun ing ngamal bil yakini kelawan keyakinan, wa angudulan yuwun karsa ingsun bika ing panjenengan milika idhambi sangking tetemu dosa ingsun, fa inna dhalika mongkosune mangkono dhambi iku mima sangking barang yudngifu kang ngapesaken apa makolbi ing ati ingsun, wa ushiduni lan nekseaken sapa ingsun ing awa ingsun iyaka ing panjenengan Allah bil isyhadi kelawan nekseaken, fahuwa mongkote isyhad iku akwa luwih kuat li sirri ketwi ati ingsun walubi lan tegesi ati ingsun. Allahumma du Allah usturni mungkin nutupi panjenengan ing kula bimaghfiratika kelawan pangapura panjenengan, warhamni lan kimki melasi sapa tuan ing kula birahmatika kelawan rahmat panjenengan, wakturni lan mugi-mugi nguwasaken tuan ingsun uta kula bikudratika kelawan sifat kuasa panjenengan, wa amditni lan mugi-mugi nulungi sapa tuan ingsun bimasyiatika kelawan kersa panjenengan, wa alimni lan mugi-mugi meruhaken sapa tuan ingsun ngilman ing ilmu yuafiku kang nocoke apa ngilmu-ngilmaka ing ilmu panjenengan, wahab lan mungkin paring sapa tuan lidumateng kula hikaman ing pira-pira hikmah yusadifu kang beneri apa hikaman hikami ka ing pira-pira hikmah panjenengan, wa aujit lan mungkin maujutaken sapa tuan limaring sun lisana sidki ing lisan temen fingi batika ing dalam pira-pira kawula panjenengan, wa kun lan ana sira limaring sun iku sam'an ngreksa ing pengrungu, wa basoron lan ngreksa ing peningal, wa lisanan lan ngreksa ing lisan, wa kolban lan ngreksa ing ati,
wa ngaklan lan ngaksa ing akal waya dan lan ngrasa ing tangan wa muayat dan lan kang den kuwataken wa simni lan mungkin-mungkin ngreksa tuwane ingsun minal khata'i saking luput wa zaihi lan melempeng wa tuwyani lan lacut wal kadzibi lan goroh fil akwali ing dalem pira-pira ucapan wal afngali lan pira-pira penggawe wal ahwali lan pira-pira tingkah wal ngukuti lan pira-pira ngakat wa dhununi lan pira-pira penyono wal auhami lan pira-pira cipta Allah wal basoiri lan pira-pira peningal ati wal absori lan pira-pira peningal mata wal khawatiri lan pira-pira kerentek wal afkari lan pira-pira fikiran wa fi khofi khofil hawajisi lan ing dalam samare-samare pira-pira kerentek wal waswasi lan waswas wal hammi lan prihatin wal fikri lan pikir-pikir wal kudroti lan sifat kuasa wal iradati lan ngarepaken wal harakati lan pira-pira obah wasakanati lan pira-pira meneng wa fi malan ing dalam bareng alinta kang udanani sapa tuan ya ngalimal khofiyati hidat kang udanani pira-pira perkara kang samar anta utai panjenengan iku robi pangeran ingsun wang ilmu kau teng ilmu panjenengan iku khasbi kang nyukupi mbare ingsun la asal ora nyuwun sapa ingsun wala af salulan ora pisah sapa ingsun inna robbi satune pangeran ingsun iku honiyun zat kang sugih karimun kang mulya wa inna ma ghiyalan angin mesine utawi anta robbi wang ilmu ka khasbi iku ngubudiyatun ngawula bukti tajri kang lumaka apa ngubudiyat ngalama ing atase barang tasau kang resaken sapa tuan ingma minatungai bayane saking dungo waswa'ali lan nyuwun wa tafsili lan merinci-merinci wal ijmali lan ngaktualaken gemblengaken wal akwali lan piro-piro pengucap wal afngal yang berapa pembuatan perbuatan wal ngukudi lan piro-piro ngakat wal akhwali lan piro-piro tingkah wahoiri lan liyane doa ila akhirihi mimma sangking barang yuk sabu kang den golei apa mah wa yuk tolan den wehaken apa mah bila kasbin kelawan tanpa nyambut gawe wala soalin lan tanpa nyuwun inna robbi satune pangeran ingsun bikuli syai'in kelawan saben-saben swiji iku ngali mundhat kang udaneni faslun al-fatihah. Thank you.